Monggo saniki sesarangan mirsani Solah Jatil. Sebelumnya mengatur selamat datang Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Kang Dwi. Yo, Solah Jatil, ayo jane rada mundur, do sek-sekan lo ya. Ayo nih putri rada maju, rada maju. Bundane wong sak Ponorogo kalau niki kasbu nderek Solah Jatil. Ayo mundur nggih. Putri Wilinda monggo ngangge jarak rada maju. Ya Putri Wilinda rada maju. Nah didampingi Bunda. Nanti tepuk tangane kanggo PLT Bupati Ponorogo sing dalu niku nderek Jatil. Ayo lo bun, ayo lo bun. Jatil aja kalah karo Bunda. Delok Bunda yang ngono.
Budane saking wis kerson jatir. Ayo. Coba kae lur, sawangan mboke dhewe lur, lak gewes ya lur. Bye. Ayo lebun. Sakabeh TikTok, konten-konten TikTok bakal viral. Ayo, bundane wis kerson jatir, dan golek konten lur.
Kirang langkung setunggal 150 Jadil dalu niki Kasul Solah Jadil sesarengan PLT Bupati Ponorogo. Lur sembah nuwun Bunda, tepuk tangannya buat Bunda. Sajak rada kesel Bunan. Matur sembah nuwun. Adi-adi gitu Jadil kimang disemangati uga dening Bunda sing kasu nderek Solah Jadil nggih. Sik, aku takon iki. Miftah mana? Kanong. Ayo Jadil, nduk. Pengrawit serampatke. Ben ora regeng, yo. Ayo. Sak serampatan, ayo. Hoi. Ayo bacot ke Kang, serampate.
matur suwun nggih. Adik-adikku jadil iki nyebar godhong karo sabar sawetara wektune didum ya. Mula ki bajutke kanggo jangganong ya. Putri Wilinda lan kanca-kancane minggir dhisik ya. Nah. Ya. Terus aja enek sing maju, lek iso mundur nggih. Dorong kene ora apa-apa, Dik. Nduk, dorong sing penting dorong. Pun dorong. Mriki dorong kene dorong. Para jadil, kene lenggah, sing penting dorong, dorong. Ayo kene dorong, dorong, sing penting dorong. Nggih. Aja jumeneng, aja ngadeg. Piye-piye?